maremke tenan. Warung pojok. Yen kuwi jane iki nyenges apa ngandhakake nek nang pojok ki pancen warung cilik mesine. Warung pojok sing kondang tahu tempe. Jadah wajik sapanunggalane. Mingko cacate nyorana lomboke. Amin nyok anu karangan minyak sak karmane dhewe lha yo. Ane titipalane iki ora gathuk. Ha kok ming sepele cacate ora nganggo lombok. Ati mbuh riwit sisan dadi titipalane iki turah. Ane ya apik. Ngono-ngono ke sing nyindeni, sing marangganani ning. Saiki iki ya tahu ya aku tahu weruh dunek-unekke Waranggana. Ayo kuwi to sing nyindeni mung bengi. Napa? Sinden. Unekke wong ora tata. Waranggana ngoten. Aku ya meneng wae kalah nyotong. Ha sinden ki mbiyen sinden. Saiki wis dilih Waranggana. Wiraswara, nek mbiyen Girong, mbiyen. Wirane swara sapa ya? Wah, gandang. Anu cahe nom bagus ning brengos lho. Aja pathokan brengos. Tikus kowe jedul. Jedul wis brengosan, aja pathokan brengos, lak jenenge wae. Nah, ya saiki iki ya kepiye? Bu. Aku krungu le grenengan. Ming tak ngetke saka kaduan, tak rungokke. Apa ana wong lanang kok sak pola-polahe dinjen? Tenan aku agek ora seneng kok karo polah tingkahmu ki. Tegese mesti ana lire. Anggere ana radio terus didep terus anggere anu ngrasani warangganane. Ngerti aku saiki. Kowe kedanan radio kuwi to? Heeh. Ya kayak iki wong ketarepe karo radio sanjiki. Wong nek jukukan saka pinggir kutha wis nyilakani tok. Kawruh iki kurang. Ngono. Kowe iki uga kutha ning lar-laran. Gese kutha dilar. Nek jane ya desa ning gandeng kuthane dilar dadi kecakup. Kutha ning ya kuwi apa-apa ora nalar kuwi. Lah wong sinden ki ngalem to saking senenge ling rungokke kok njut. Kaya iya, nggo tombo kangen ora weruh wonge anggere krungu suarane. Heeh. Ah saiki ndek bojo radio kuwi wis peken. Aku tak trima ora dadi bojomu. Wah, hawa. Wong wedok anggere mangsane ngliwet padu. Ya wis nyilakani. Aku mbiyen kok ya gelem dikukup ngoho. Yang nyatane mbiyen aku ki sekeng ya kuwi dodol gule. Lah kok mengkon asah-asah kok sesuk dipek kok ya lah iki lire terande panguwasa. Oh mboten ngoten Mas. Sampeyan ya padha wae ya bojoku ya tak ajeni. Ning wong niku rak ya nganggo tepa slira. Kula bojo esuk-esuk tangi turu nggodhok wedang kedingkelan goleke pacitan ngladeni ora tau didepke karo guyang-guyu. Bareng radio kok ngono kok le ngedep nganti jinggleng gak anggerana swara mak cengkeng ngono wae mesem sajak ngematake napa mboten iri hati kula. Kowe iki aja bojone tak suntleng wingi. Tenan aja jenenge kok padha gotong royong golek pangan, rezekine uripe karo kowe kuwi wo. Ayu radione kok timbang kula nggih. Nggih. Nggih ta? Heeh. Heeh. Tenan kowe iki minta nengke wae kok. Tak nengke wae iki, Bu. Tak undang ki donge tak kon seneng-seneng ngrungokke warung pojok tahu tempe nak rasane ming rana lomboke. Lah kok dadi kowe malah muring-muring. Kowe iki rumasamu nek alah mbone. Alah rumangsa ta nek kowe nglakoni ya ora bener ki.
rumangsa. Nah, niku. Ha nek njut kowe ndelok ketoprak mik ngomongke role, wae iki apa aku ra srek. Wis kono nang panggung. Melu sing dadi Damar Wulan. Lah aku wis tampet-tampet kabeh-kabeh iki ming kata-kata. Tidak merasuk dalam hati. Kok kowe ya temenan ming ngrungokke radio wis kedanan sinden. Karo kowe entuk sinden ki le makani nganggo apa? Angel lho pakane Waranggana ki. Esuk kroto. Sur rodawan uler lho. Ra angel to. Lah mek ngrungokke kok dadi brololo. Brahala. Ah srep mau niku ra iso ngono. Ning wong kula niku nesu niku iso menyatakan napa sing dadi isi hati. Iya, tidak sudah. Boleh lari. Saya satu lelaki. Pegang kuasa. Oh. Pisah. Gedhe ki omahe. Kowe amben wetan aku amben wit kulon. Ngoten to. Nek jangan ngarung liwet tengah. Wong urung-urung kok wis nata. Wong niku rak wonten penyelesaiane. Ngoten. Wong bebojan ki aja persoalane kecil. Yang dibesarkan itu karo urusan pribadi yang langka. Mula Apa? ngeten, supaya aja nganti wonten cecongkon. Apa deh? Aku ki anggere nesu kelingan tanah airku. Nggih, Kak. Ngomong aku terus Jakarta. Lho ya nek lumrah wis ra ya ora ngono to dong tegese kuwi. Nggih dikrasta. Nggih ngeten nggih sik deh sama ngajeng. Ora teng cemong ra karo-karuan. Oh. Deh iki nganggo ana papane. Lah kok Jangan gitu deh. Ada kok deh perlokke. Ana deh kok nggo pokok. Sakniki ngoten nggih, Deh. Lah ya sampiran wae jangan gitu deh. Kok ya deh. Lho. Lah wong awake dhewe iki kagek Jakarta we meng ngambus tepis wiring kok iso omongane dangdong. Niku rak kula ming manut sampeyan to. Mula kula iso matur njur nyujanake karo Waranggana. Wong kula niku ming samang dereng ngerti. Kula ngertian niku rak emoh umuk karo sampeyan niku. Tegese. Kula niku nggih wiraswara. Lho tenan. Wedok kula niku. Tenan. Wah nek nyenggaki pripun dua lolo ing biyek kula niku nekno. Aning basan ya ora ana sing ngundang sing mikul longkek kan biyen sapa to? Kaya rombonganmu kae kanggo pring ngono ya. Kanggo pring jet kiwoncor jet kene gong kok iso ringkes ya. Ya nek arep wiwit nang isor pring kae ya sepi kae nyanyi sikra miler kangger biyen kowe Mboten niku rak mbok kula. ongkek Ah nggih. ha iya Kula niku turun seniwati seniman niku. dadi kowe iki saiki terangane meneng-meneng gending-gending seluruh Iso. Ini dia si
Mbok yo bahasane iso. Sampeyan ngajeng saka pundi? Saka Jepang. Kula ya iso. Iso. Omongan Jepang ya iso. Aku pancen yo wis ngrepet. Ndelok mripatmu kuwi. Mripat wasis. Lan corek iki corek Jepang. Nek Jepang kepiye nak tak tresnani iso ben tak tukokke klintring. Wong mung seneng kok terus piye? Nek Jepang niku padane nek hitungan niku itni sansi go limon padane. Nggih. Nek bahasa Belanda 1 2 3 4 5. 5 niku diwewek medun. Sengkuni kok sik muni kuwi. Nek ra sengkuni senger diwewek medun kuwi. Nek bahasa internasional niku 1 2 3 4 5. Wah. Kaya gayemi ngene nggih. Kuwi model omongan sapi. Ya, Boten. Wow. Now. Nggih niku bahasa Inggris. Pojok. Niku bahasa internasional. Kuwi lambene nganggo teknik. Pripun? Au. Nggih karo. Adane kaya. Au. Niku lak herder. Nggih, bangsane to. Seje kok. Iki mau tekan hitungan sebut terus e. Lho lha nggih niku nek cara Bandung. 1 2 3 4 5. Ngaten niku. Genep. Genep niku 6. Ngoten. Wis genep. 6. Anu, Arab. Arab wahid isnin salasa arba'a khamsa. 1 2 3 4 5. Wah, aku sesuk nang kelurahan. Kok malah niku ndaftarke megat kowe ra sida. Agem ajamu nek ana tamu saka ngendi-endi sanampani ta? Nggih. Mutu aswing ana tamu omong ora iso tak nengke wae. Bisu. Ara nggih saged to nganggo ulat lan nganggo salat dawa saiki nek kesenian. Keseniane nggih iso. Piye? Nek niku to Jepang niku baris. Biyen kula biyen jaman semonten ra bangsa kumiing. Oh. Kumiing njur konton nari gumi niku gotong royong. Kumico. Kumico niku anu asisten wedono. Nek kuco niku lurah. Dadi nek nglurahi nguconi. Wah neh resik banget. Nek blaco. Nek blaco niku nggo mbuntel sampean. Tenan kok. Nek nyanyiane piye? Nek nyanyiane. Oh, pepak nek nyanyiane. Ajeng sing buyak napa sing medeni ya. Sing donekke kaya sore kok. Gatot Kaca. Wis sore kok. Nun? Daya ki nek sore rak rungkut to wong. Bareng candhek ala to. Lho, Pak. Lho ya. Monggo kisana. Monggo. Ngaturaken kesugengan rawuhipun wonten ing pondok kula. Ya. Oh, Dursasana ngono malah. Sampeyan urung-urung ya ngaturaken kasugengan. Lah ya piye? Arek sugeng ta, Nak? Saking dalem kemawon menapa? Kok sugeng anake sapa? Nggih, wilujeng, Pak. Sampeyan apa dal mriki, Pak? Mila nggih wangsulana aku deg-degan. Wangsulana Bu. Swara kok gumrenggeng banget nggih. Sing jeneng swara irunge ya kono. Wah, iki wedok iki. Bandung wangi. Wedok. Nek wong Bandung wedok kamangka cadhok. Wonten waton
Panjenengan saking pundi, Nak? Saking Jawi. Oh, lajeng mlebet. Nggih. Anu, nggo tindak mriki sekedap. Inggih, badhe. Lepen mriki. Kersanipun? Badhe kula ucek. Wis memret ducek. Wong nyun prisa saking pundi menika kadaleman. Daan omah kula. Iya. Mboten kula gawa. Genti kowe kok, Pak, sing ngomong. Aku ya ora iso. Golekno menyan sik to. Nek ora disiki menyan bunek ya aku. Badhe ngaturaken kesugengan dhateng panjenengan ingkang prasaja kemawon. Nggih. Yen piyantun saking pundi? Awon tanpa rupi kula menika priyayi. Sanes pianu. Piyayi, dados piyayi luhur. Luhur Inggih. Joko. Wih, Joko kuwi. Dalem pun iki, Bapak. Inggih. Kok mboten disade? Oh, anemer. Makelar kok. Makelar. Menapa badhe mundhut griya? Mboten tegesipun mboten cocok yen Bapak kagungan omah kok apike kaya ngene. Inggih. Bapak nggih dereng sesaba? Wong sakmenika sampun langka balung dados sesaba menika tanpa entuk-entukan. Awong kok ngene sesaba wis ora dayo-dayoan ah. Dayo kok brisene agek seger-seger ngomongke kesenian kok. Lajeng nungsung. Nungsung pawartos. Nggih. Kagungan kersa menapa dene kok gembrojok tanpa larapan? Wonten ing ngepapan kula iki ngantos mbedah-bedaken bethek. Napa kula tenanangan? Kula ustane numpak truk gandeng. Mboten. Oh, iya. Kula menika tebih omah kula. Oh ngaten. Kula saking omah dumugi mriki namung mlampah. Bener ngendelke sikile. Sikile pengkuh. Ning kok ora iso ditekuk ya? Wong kae mengurung kok. Oh, nggih. Lajeng kagungan kersa menapa? Kagungan putra, Bapak. Oh, gadah. Gadah. Lak duwe ya Pak Dekeling. Duwe ning siji. Gadah namung tunggal. Setri. Nggih. Mangnehke kula. Wah saged nggih. Kupung kula gelem. Nggih, jukuken lho. Kok dijupuk? Mbok sampeyan niku nek ngendika ki nganggo Ngendikan kedya daya ya strip kok. Wong dhe anak kok takokke kok sing aleng-aleng rak ya duwe ya ben kok. Tegese nek kagungan putra ajeng kula pek bojo. Kula inggih. Putrane kula pek bojo, bapak mesti dadi maratuwa kula. Mboten klentu. Duwe penjaluk napa, Pak? Napa sampean ken mejahi? angel ya Yen golek saged mantu kaya ngono ki angel. Benjing minggu. Benjing minggu kemawon menawi sir badhe mejahi. Lho menawi kekudangan, mbok menawi meng anak siji iki nek ana sing arep ngepek duwe penjaluk kon mati. Kula menika anak-anak strimno kangge lunak kemawon. Tegesipun sinten sak ingkang badhe ngersakaken mundhut garwa? Nggih. Kula ulungaken tangan sekalian. Setel kenduh. Terus mboten badhe kok pados tiyang bagus sugih. Nika mboten bababi. Kula menika dasare sugih ya isih enom. Omah kula pun preso dereng. Dereng. Menapa panjenengan asta Nah, griyanipun? dipun tujuni? Pun beta? Mboten. Oh, wonten dalan. Ler mergi wonten griya kaca menika, gandeng-gandeng menika. Oh, kae sing kaca sak pengilon gandeng-gandeng kae. Desane wis ora ngerti kok wis ngarani. Dusunipun pundi, Nak? Kemiri Kemiri kiwa menapa tengen, Nak? tengen. Kok pindah tengen? Nggih, wong rumiyin nalika tesih wonten tungkak. Menika? Oh, tungkak. Nggih. Kalian jempolan. Menika sanding jentikan. Nggih. Kalian gandu? Garesan. Pokoke iki kuwi Iki sampel apa piye? ora. Kecamatan Garesan. Urut-urut sampel cokokan malan. Kemiri ki ya ana desa Kemiri. Iya, lho kiwa dalan apa tengen dalan ngono lho sing tak maksud. Kiwa dalan. Oh, Kemiri. Nggih. Omah joglo ler mergi cet ijo. Oh, inggih. Menika. Inggih. Preso. Nek ngono ya sugih tenan. Nggih. Ajoke dudu cet kok. Napa? Lumut. Mboten nggih cetannya. Pun cet. Nggih. Lajeng Lajengipun. kula menika griya sae nggih kenging awon kenging waton anak kula judu. Sae mawon, Pak. Lajeng panjenengan ngagem tetenger sinten yen kula nyebat. Mboten ditengeri. Menapa nggih namung kisana anak ngaten.
jeneng. Lah nggih tetenger. Bambang Boymin. Bambang Mempel. Inggih ngaten. Kula menika wujud namung tiyang sepuh namung gadahi Purba. Pasisa dhateng anak kula undangan, Bu. Ajeng dinapake putrane. Anake agak lunga Lunga ta? Kisah kula padasane. Lho, mboten ngaten. Kuwi kira anake gumantung kowe to, Pakne. Nek kowe iya ya anake manut. Kula menika pancen anak stri menika gegadanganipun ugripun wonten ingkang mundhut kula sampun sah lan sampun marem. Nggih. Lajeng panjenengan angresakaken mundhut anak kula menapa sampun ngertos kawontenan harianipun. Tegesipun kados pundi harian? Anak kula iki namung kados ngaten menika. Nggih. Ayu. Bab ayu menika tiyang mbon saged mestani. Remen, Pak. Wong ayu dunekke ala ya kena. Nggih. Kula nggih upami sampun dados mantunipun bapak, kula ngetutaken nggih purun. Nggih, ora ndek omah ngono. Dunekke omahe niku. Iso wong gelandangan ya. Ayo pripun kersane sampean kula ming manut. Yen saestu mila inggih monggo kula caosaken dhateng panjenengan. Nggih, arta pun tampih menika kalian pakaian. Menika menika pakaian menika mboten kemawon, Pak mboten gadah jaran. Lho, pakaiannya agemanipun calon manten ora ngono ta pakaian jaran ra. Ya. Wong sakmono kok. Menika buntelan menika kangge bapak. Waduh, menika. Namung anggenipun bikak piyambakan kemawon, Pak. Wong menika sawer. Wangne nyambi sulapan ya. Delok. Nika kok katutan berlian-berlian. Niki bangsa mas-masan berlian nggih. Nggih kula tampi, Nak. Nggih, sampun kula tampi. Pun nggih, Pak. Lajeng benjang menapa? Sok minggu. Oh, ngaten nggih. Jam pinten, Pak? Nggih, sonten nggih. Nggih. Agak bali. Wong cah wedok kaya ngono. Dah saka ngendi irit-iritan kaya ngono? Saka pasar jaku ki aja disenani se to. Ora kaya ngono. Kowe nek terus-teruske karo ngadul ki nyandang dadi kering. Waduh, Pak. Nyuwun, Pak. Ya kae. Aja disenani sih. Seneni saben dina irat-irit ngadul. Apa penggaweane ngadul? Pak Ne. Mboten napa-napa kula sowanipun, Pak. Oh iya ya. Muring-muring kok mau nyak-nyak. Namung badhe Casuninga ingkang putra wa menika kenging alangan, Pak. Alangan apa? Keserempet kendaraan. Pelujo pai. Wah. Menawi mboten wonten kula pecah menika. Pecah ya men nyatane urip. Cukup do pai ini. Tunggu sebenarnya tak kandhani. Piye? Ngene. Iki. Nggih. Sak lungamu. Enek daya. Oh, daya tenan. Mandar arep ngepek kowe iki lho tukane kaya ngene. Waduh. Tontonan piyayasane. Niku barlean kabeh. Beryayasan. Tontonan gelang pira, suweng pira. Ali-ali pira. Nggih, Pak. Berlian kaya ngono. Pun sakniki ngeten mawon nggih, Pak. Timbangane niki ngabdul niki diseneni. Wong niki pun nulungi kula. Nek ora ana ngabdul kula mesti wis mati. Lah ya nuwun, cukup do pai. Sik karepe anake. Oke, kok bapak iku susu. Karepmu arep piye? Karep kula rening bapak niku entuk bondo semonten kae tur barlean kabeh to Pak niku. Iya, kanggo kowe. Nggih, niku ali-aline niku sing siji ajeng kula kake ngabdul. Nggo tandha mata. Ora sah. Ning wis ora kena petuk lho. Nggih, pun ilang-ilangan ali-ali siji. Wis kena. Tandha mata menengo wae ora ana. Tegakno aku, Dik. Katresnanmu pedoten. Wis tanya iki lho, iki kowe nek kelingan aku ya ngetno ali-ali iki ya. Aja ngecok ngimpi ya, Dik. Ning kon nusuki. Lho kok susah ta bapak iki kaya. Ora. Nara tega ya kon balik ke Mboten bapak. kok, Pak. Ya wis. Nggih, konjengan nggih, Pak. Wis jadi. Kon lunga. Andum slamet ya, Dik. Ning ya njuk sak dolan. Ora iso ketemu meneh karo kowe, sok tak enteni nang akhirat. Dar mati apa kowe? Ora kuat ngampah. Ora sangeteni ning akhirat telisipan.
Janjen ngakhirat klisipan Bapak. Sampun kepareng nyuwun pamit Bapak. Kawula badhe madal pasilan. Madal. Aja dikole wedi Pak. Men ora. Wong ora melarat. Kembi-kembi aksi. Kowe ketoprak kare tundong nangis. Ora saja nangis aja. Kowe aja nangis, Dik. Ya manut ta Bapak. Kuwi sing ukir jiwa ragamu. Katresnanku karo kowe. Wis lalekno. Ya ora ngono. Sithik-sithik njaluk sanune 1000. Sedulur lho kok ndremis kowe. Kanggo kan ngayati medhot katresnan ki nek ora dicara Dit mang-mangatus. Ya, aja semene aku tak nehi. Wis mi selar tak jamong kowe. Oh, ya. Kon minggat. Gawe lunga sithik. Halo. Sok ketemu Pareng meneh. Bapak. Aduh, kaya ngene rasane wong kapandutan asmaratan. Kadingaren ta iki. Taun iki kok rumahsaku kok keamanan ora terjamin. Ayo nyatane kepiye to? Wah, ayo jebul abot dadi lurah kuwi pancen abot tenan. Wong lagi dadi wong tuane wong sak omah, anak siji kaya ngono angele, njur wong sak desa. Ane abot di kaya ngapa wong aku ki dadi lurah ya kekarepaning rakyat. Aku dipilih. Ayo abot kaya ngapa tak lakoni. Nek aku ora iso nandangi ya njur kepiye. Mongko sing perlu kuwi papan sing dinggoni sak desa kene aman lan orane mergo sing mapan. Ha nek njur ora tentrem aku ya mestine isin wong aku ki lurah ki.
monggo niki. Nggih. Ten perlu napa dingaren samriki? Ah nggih. Wonten perlu sekedhik. Sampun Pak Lurah lajeng kaget sampun menika perlu menika namung perlu kula piyambak mboten bebayani. Wah nggih, nggih perlu napa? Menika Pak Lurah kula menika gesang ketimplak-timplak, ndek pepinginan ora tau keturutan. Gandeng kula niku sesuk niku ajeng gadah perlu lan ngetokke berguteng. Nggih. Pak Lurah kersa mundhut menika ali-ali menika. Oh, sama niku dadi arep dodolan barang niku to. Oh, nggih ngoten. Nek pancen mangdol tenan kula ya gelem nuku. Tapi mangke wong ngene bulurah nggih enten dhuwit, mangke Ning kersa to Pak Lurah? regane pinten niku? Monggo menawi kagem Pak Lurah sampun mboten awis. Anu- Monggo. Kagunganipun arta pinten? Lho, ara ya regane iki pira kok dadi wong kuwi ana regane. Sawontenipun artanipun Pak Lurah? Nganggo mata niki. Ha iya. Matane Kathah tu. Nggih. Niki masih nggih mas tuwa niki. Niki Sepuh. tinggalane wong tuwa apa palemang tuku? Namung anggenipun maringi tiyang ngono. Lho barang kaya ngene kok ngene iki Ah, nggih. iya. Wong iki apa? Wong bejo niku sangkan parane werni-werni Pak Lurah. Nek kaya ngene iki ya kebejanen banget kuwi niki ora nggre wong Lah kaya gesang to niki matane gesang to Pak Lurah. Barleyan niku Ah, regane ora sithik. Lah, mila menika. Kula kertaji nggih bangsa 100-an munggah enten niku. Wah, ae. Cepi kaya no. Monggo. Amila anggen kula tawane menawi mboten panjenengan ngamundhut lajeng sinten kang kiyat mundhut menika Pak Lurah? Nggih pun niku rembug kula anu. Nggih. Kula ya wis arep Nggih. mangke dirembug piye kepenake. Niki tunggale meniki to. Namung menika Sampeyan mboten duwe dagangan anu gelang. Gelang napa suweng napa susuk konde peniti. kula menika sanes makelar Pak Lurah, kula menika anggenipun sadé menika mergi namung kepepet betah Niki ngaten. butuh gelang niku sing barliane. Ali-ali nggih sing nganggo barlian. Sing kula butuhke niku. Ha niki pun cocok kula siji niki pun cocok. Nggih. Nanging monggo menawi anu lajeng ngendikane lajeng pinten kersanipun? Pun njaluke pinten sampean? Njaluke pinten? 150 menawa. 150. Nggih, pun kula arepi. Nggih. Ning sadurunge kliyane ngenteni ibune riyen mangke bayarane mangke dites sing gawe ibune. Lho. Menawi saged dipun rampungaken sakmenika sisa. Ya wong ora duit sethithik kok dadi Pak Lurah ngadeg kaos arta to kan? ya aturane duit kas nika di kelurahan mboten duit kula dhewe. Sing duit kula dhewe digawa ibune. Mening ngaten mangke nenggo kang Nggih kali omong-omongan iki. Lho. Aku wis lajeng kesah Pak Lurah. Nggih mangke bareng kalih kula. Niki janjane tek sampean dhewe apa? Nek ngekeki sing ngekeki sinten iki? Kok Pak Lurah niku mbok mundhut kemawon, mundhut panjenengan ngeculke dhuwit, kula ngeculke barang niku pun rampung. Ngaten. Niku wong barang ora gampang to. Nggih. Niku kanggo dirembug. Mak kula tukune, ampun malih wis 150 200 kula tukune. Ngaten. Nggih. Ha niki njur janjane wedake sapa? Sebab ngoten, kula bakani sampean ora usah wedi, ora usah bingung. Nggih. Nek mingling ngenai tenan lho. Bab kula oleh laporan barang niku rame siji, ya niki ketemu siji niki. Oh, Niki janjane pun teng buku, pun kula catet. Oh, Niku mripate nggih 7, niku bobote ukurane nggih antarane 7 graman nggih enten. Nggih. Masih nggih enten. ah Ha menika niki liyane akeh, tunggale niku wonten gelang, wonten peniti, sokonde, wonten ukon. dados menika wonten perkawisipun to lho. Nggih. Menawi ngaten kula namung matur menapa wontenipun menika Saka ngendi? anggenipun maringi Pak Basio niku. Hah? Pak Basio. Loh. Kok rika duwe? Ah mboten mangertos anggenipun maringi rika. Rumin Pak remen kalian putranipun. Oh, mongko Gandeng, sesuk Mbok. niku mantu niku. Ha nggih. Wis sakniki sampean sesuk mangampi kula esuk terus bareng. Mangke kula ngomong karo ibune. Mriko. Nggih, pun nggih. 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 Nderek Pak Lurah. Nggih. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
materi teko. Lem laku alon bae. Wis gek anune kuwi dijupuk gek sini. Iso sik kene. Nah, njur. Ah digandeng. Sing gandeng sing lanang. Pakne kowe iki rada rene. Nah, ngono. Ah, njur. Tutuk ndok sik. Wis linggo kene. Iki tenan. Yo saiki gandeng wis. Yen tujune mburi iki ora kacau lho tujune. Ndoke ngendok pira ta? Tuku pira ta? Wah, ndoke genan tak 500 sih. Tujune tak serepi lho tujune. Pira? Lah ya 500 siji kuwi. Lah kowe teknike le ngendok le mbage ndok rak ya dipertelu. Aduh, saru banget kok. Lah wong semene angko entek sesuk nggo mangan dhewe enti. Arek ya tuku meneh. Tuku-tuku rak ya wong kuwi nganggo menghemat. Oh, kuwi wis separo-separo. Teh iki aja ngeri pirang-pirang bungkus didekok. Dekok esuk awan jokine ngono. Hanya ya kecut. Ah, pucet tok meng dikekke kok. Ha ning rak awake dhewe njur kuncara. Wis saiki piye? Gandeng anake dhewe wis ketemu, lingguh apik kaya ngono. Coba dipidhatoke kuwi sisan manggake. Para rawuh. Aku isin. Iya, ngore nganggo tesmak. Aku kira tau ngomong nang ngarepe wong akeh. Apa aku ya saru to wong tas. Oh. Aku ya ora bentuk panitia. Kena serpekan ngono kok. Pancen ora ya ana panitiane. Kok malah serpekan. Dadakan ki apa? Ayo wis ndesek ngono. Pak ning anu mau ki uyan-uyan ki mau kaset to. Ha iya ta. Saka ngendi ya kasete? Kowe tupo rong tak kandhani wingi kae. Wis apa ya wah apik ya. Dadi Apik. kae kaset saka kuwi mau sing sak tumpuk mau kabeh saka PT Wisanda Semarang. Lah iya ta. Ha kuwi sing apik ngono. Nek ngono ya tuku kuwi wae. Lho kasete. aja nganti telat. Terus tuku anggere ana sing anyar, aja wedi. Ha iya. Ha iya ta. Uyon-uyon. Wayang barang ono ya. Oh, sing wayang dagelan. Ono. Ana. Toprake Ana. Aduh, apa kok ana ya? Ana. Roprak ana, dagelan ana. Wayang Munyo ana. Kok malah nembang. Ha iya. Coba kowe wae. Sagung
sagung kahormatan para rawuh kakung putri kang minulya. Gandeng menika sampun wanci. Kae dingetke wong akeh. Sagunging para rawuh monggo ingkang kula ajengaken dhateng ngadhep sampeyan sedaya. Menapa wujudipun ingkang benan adat benteran utawi nyamian menawi wonten lan kirang sekedhik monggo kula aturi ngrahapaken dhateng para warawuh kakung putri ingkang minulya. Menapa to bedanipun? Lemper sapanunggalanipun mila atos menika anggenipun damel sampun 3 dinten sakmenika. Coba nek kowe piye? Pidato ki bahasane rak nasional. Tamu-tamu Tak kae. umumne sekedarlah atur kula menika ibunipun ingkang badhe pidato. Nek ya sekedar. Saudara-saudara sekalian yang terhormat, maaf bila mana ada kesalahan. Adapun hidangan yang sudah saudara-saudara hadapi, saya minangka. Malah telemongan. Minangka andai kata. Saya maaf sekali lagi, saya sebagai pengacara menghaturkan diperbanyak terima kasih atas kedatangan bapak-bapak dan ibu-ibu adik-adik sekalian. Maka waktu kami persilahkan untuk hidangan-hidangan yang sudah saudara hadapi. Maka rahapilah seenak seperti di rumahnya sendiri. Terima kasih. Jarene sampeyan mau sampeyan mau muni ajeng nyetel kaset. Oh, tamu meneh, Pak Le. Monggo lenggah iki Pak, monggo. Wah, nyun ngapunten. Undanganipun rak sampun katampi. Kula ngertos tiyang gadah damel menika kathah ingkang dipun tenggalih. Ampun dados napa? Nggih, Pak. Nyun ngapunten. Ngabdul kowe ya melu jagong ya matur nuwun ya Le. Aja tok rasa sing kepiye-kepiye. Sinasa ati kula menika sakit ayo kados menapa nyerung sesambetanipun Bu. Le seduluran ya Le ya. Nggih. Aja kok njur mikir dumeh kowe kagol putus harapan karo anakku. Iya. Njur kowe tatu atine aja ya Le ya. Kowe anakku yoan, kowe tak anggap anakku dhewe ya. Pak niki Pak Lurah niki lho Pak. Oh monggo Pak Lurah. Wah, lagi katur. Pangapunten ora dikasih wong kathah. Cukup gak apa-apa kan. Hah? Cukup gak apa-apa. Wis tak abake mburi ora sanggup. Sampun mboten. Sampun wonten kok Pak. Boten menika sampun pokokipun gelar sepapan. Makanan apa ada? Urang goreng wonten selat. Capcay, Awet menapa mandhe to Pak? Biyen wong ora genah. sate uler. Ya mung saking do sate ular iki apa? Sate ular. Ular. Ula ngono kok ular. Kaya ngene kok ya wah kok ya wis saking wong ora tonde. Aning tamunipun Aku tak salin pantalan. Iya, sing kathok dawa kae lho, sing leku nyetelika kae lho. Bu, Wah, Kula Pak Lurah. nggih wonten perlu sawetawis supados para lenggah mboten sami kaget, kula kepareng badhe nyelatur sawetawis. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten. nyelingi pidato meneh. Mesine Monggo Pak Lurah kelatur ingkang arep caos waluyan. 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 Para tamu kakung saha putri ingkang tutresna. Kula minangka sesepuh ing dusun riki mangayu bagya kepanggihipun penganten kekalih supados
para wini sepuh lan para kadang-kadang tansah sami paring berkah pangestu dumateng temanten kekalih. Bini sepuh kok kowe mau mun kleru penisilin. Inggih sedaya menika wau saking berkahipun ingkang mau kuwaos kaleksanan lan boten wonten alangan setunggal menapa. Para lenggah kakung saha putri kejawi saking menika kula badhe perlu sawetawis wontenipun menika pahargyan lan wimbahan kecupet semanten rumiyin sebab kula wonten perlu kalian ingkang kagungan damel lan kalian temanten kakung. Oh, Sumangga menawi kondur nderekaken sugeng tindak kula nyuwun pangapunten. Lho kok tamune dibubarke Pak Ne? monggo. Ayo, Dibubarke kepiye? Lali, Pak. Pak Ne? Kok Pak Lurah kok bubarke? Anu, Bapak utawi Ibu nggih nyuwun pangapunten dene kula damel kutiwaning para tamu. Menapa kula mboten nundangi Pak Lurah kula lajeng kabibaraken. Mboten bab lapor napa pripun? Mboten bab nika. Nika wonten keperluan iki saestu rening kula pancen Kula tak ngisis rumiyin. nggih mangken niki manten iki di anu. Kula tak medal kedap iki. Anake wedoke dilorot. Oke, kula ingkang nyepeng. Ora pareng karo Pak Lurah. Kae mantene lanang arep metu ora pareng ngono kok. Bu, Kula Pak. menika menapa Ibu gadah anu rumaos gadah ali-ali menika? Ika pun sukaaken. Ingkang kula sukaaken ngabdul. Oh, Menika bapakipun ingkang pancen saking riki. Kula namung kangge tanda mripat. Nggih. Rasanesipun menika menapa mawon Kathah cobi mbok anu. salon dipunangge anak kula string. Oh, kangge Ingkang wonten temanten. blangkon ingkang jaler nika nggih tunggalipun menika. Lah kok menika menapa? Nggih menika balean menika pun muyek teng mriki. Kanthi kaya rapat perlu. Kathah ngaten. Anu nggih nyuwun pangapunten sak menika dipun klempakaken rumiyin pinten cacahipun lajeng menapa wujudipun. Banggane awake dhewe Nggih, iki dipun cacahaken. Pak Lurah. Saiki iki ngono, kekayaan itu harus Ora ngono Pak. Mbok sampeyan delok liring netrane Pak Lurah kok nyawang mantune dhewe wae to. elak le cacah wis. Gelangipun kalih ros tunggal. Kalih Oh, kalih ya cocok nek loro. Lajeng peniti pinten rakit? nggih sak renteng ngoten lho Pak Lurah. Sak Isinipun renteng. tiga. Mboten kalih. Mboten namung isinipun malah 3. Terus tunggal renteng nika Lajeng sok kondi setunggal rakit ngoten. suweng bunderan. Setunggal ingkang widodaren setunggal. Kula tak ngisis kedap iki. Sik. Mari, mari. Lajeng rantai Rantai jam kalung. kalian kalung. Wonten. Kalung wonten jam wonten. Malamnya tambah rantai bluwen. Kowe iki ora termongan to Pak Nek? Lah sing gedhi iki rak rantai bluwen. Oh iki kan rantai jam jenenge iki. Kabeh cocok Idul. Nah, nggih ingkang Kepeneran sampun dados laporan kabeh sing menika. tak catet iki lapurane ya cocok. Ning geseh siji iki ana ali-ali wajikan sing anu ora ketok. Nek liyane ketok kabeh. Anu, Mboten gadah wajikan kok Pak? wah anu mboten gadah. Mboten. Nggih. Jasipun ngaten nika, Bu, Bapak sampun ngantos kaget. Menika pancen ingkang wonten ingkang gadah. Nika panjenengan nek tumbas pundi? Nggih pun tumbas. Ingkang gadah pancen wonten nggih. Apa di? Menika mantu kula. Oh niki to? Inggih larenipun menika. Niki sing duwe sampean. Pados nih. Nggih, Pak. Lek tuku teng pundi? Oh, negari. Lah ya negari iki negari ngendi Jur? Lek tuku nggone sapa? Jur oleh duit saka ngendi niki regane ora sithik. Benar peken. Pun sakniki ngoten mawon. Saiki wis pupung ora rame-rame dayah ora ana. Tinimbangane mangke njur gedawa-dawa niku kula rembug gampang riyen. Nggih. Turun ora urung mangke kula pasrahke sing wajib kula ya misak derma ngurus. Oh, nggih. Niki barang saka pundi? Nek le tuku sinten napa sampean iso ngajokke wonge? Nggih nek ngamu kagem Pak Lurah mawon lho.
Napa? Lho niki wadi niki. Lho kok Jadi wadi-wadi. mboten lek kula tumbas. Hale apa? Lah mulai gedor. Lah, tenan iki tenan to, Dur. Sekecake lho Pak Lurah. Semaput aku. Sekecake lho Pak Lurah. Wis makan yen Ora. Aduh Iki mripatku benakno, Bu. Bapak ora semaput. Pak niki ana rembug gawat lho kuwi aja nyawur wis. Pak ne tak sebule nggon gathuk iki wah. Piye iki Bapak kok klenger. wis Dik. Nang wae Dik. Ha iki mripate munggah ngene. Wis. Munggah kae engko bali aja semelang. Tur sengara nek mripatku nginep. Nah. Lajeng kados pundi Pak Lurah nggih nyuwun senjata pitulungan. Pun kula malah matur nuwun kalih sampean dene niki urusan kula njur enteng. Sebab buktine ana sing ngakoni ya wis ana. Pun. Nek ngono aku tak nyemplung sumur wae Pak ne. Lah ya tak gaweke sik urung gak. Isin banget. Isin aku wis ya isin ning tampet kok. Nyemplung sumur engko luber banyune kowe Sak sakmono. menika ngaten kemawon Pak Lurah. Nggih. Kanjeng mantu kula menika inggih kumpung dereng klajen. Nggih. Badhe kula bebasaken mawon mboten tentu kemawon. Malah kula gadah raos badhe kula angsalaken pun ngadul. Sebabe, Sebabipun aji arepa sugihke nek culika kaya ngoten mangke mindak anak kula katut elek. kok ora mau-maune, nggih sampean melek apane? Aji gandeng sinten to tiyangipun kekayaan kados ngaten mila menika nggih dipun rembak sak sekecanipun kemawon. Jadi kula mbok sida dadi mantune, Pak. Ora, ya engko tak dadi Wong kemanten. wis kaya cetrek mawon. Durkasana. Nggih pun simbok mawon. Lho, kok saentuke ngeten, Pak. Mireng ngendikanipun Bapak bilih Kang Putra pun paringaken kula. Sampun lega penggalipun Bapak menawi Kang Putra dados bojo kula, Pak. Lah saiki anakku PN. Iya. Naming kowe ngepek anakku kuwi wis ngerti to nek cah kaya ngono. Iya, Pak. Lan kowe ya ora nyambut gawe ming melu aku nanging semboyanku senajan kowe ora nyambut gawe sah keloron. Aku sing nanggung. Ning tanggung jawabe bebojoan kowe kudu sing tebal. Oh iya. Kudu sing tenan aja tok nggo sembrono kuwi bocah wedok sebab. Nek wis tok pek iki tanggung jawabe nyang cah lanang. Gitu, kowe sing tanggung jawab. Iya. Lan kowe ya wis ora dadi bocah meneh, Dur. Oh, ngaten, Pak. Lan cah wedok ki nek tak sepelekake, mesake wong wis suwal karo aku wis tak kekke kowe gandeng saiki wis rampungan. Iya. Ayo kaya ngene iki sing jenenge gara-gara Kalian. Oh iya, pinesti kula, Pak. Monggo sami secara nggo.